nalika kowe diselehake ning tempat padusan. Nudia bisa salah satu pengundang telung perkara. Ya ibna Adam aina badanukal qawiyyu ma'at apakah di badanmu sing rasa saiki wis apes kowe ora iso apa-apa. Deloken kowe nek ngadusi mayit. Wis ora iso apa-apa, selentik ana tapun sak kowe iki. Sing tukang ngamuk, kowe ngamuk iki. Selentik ana ora iso apa-apa jago. Aina lisanukal fasihu mas katakan di lisanmu sing fasih. Kowe tobar takbir. Saiki wis bisu ora iso apa-apa. Tapuk ana lisanmu. Ya Allah Gusti aina ahbabuka ma awkasaka endi mukibinmu endi pecintamu endi fansmu endi jamaahmu endi muridmu endi bojomu sing sumpah sing hidup semati kowe mati bojomu rapi karo Kang Supri lho nggih napa mboten. Ya Allah Gusti Masya Allah ida wudi afil kafani nalika diwadahi ning gone bungkusan godhong kafan kok godhong kok plontrong kok nalika wis diwadahi ning kafan. Ya Allah ya ibna Adam tadhabu ila safarin baidin bi ghurizatin kowe metu lunga perjalananmu panjang kurang sangu kowe arep jaluk sapa Ya ibna Adam takhruju min mangzilika wala tarji'u kowe metu teko omahmu ora bakal bali sak lawas-lawase. Tarkabu parosan wala tarkabu mislah abadan kowe numpak Fortuner, kowe numpak Rebon, kowe numpak HES, numpak Fortuner. Pajero awet dina iki kowe ora numpak Pajero Innova, Innovamu ditumpaki bojone bojomu. Bendosa rodone menungso tanpa kasur tanpa kloso sambate wong ning jero kubur Rabbil akhir tadi Gusti. Kuburan kok petenge kaya ngene bener cangkeme kiai le kowe kok ora tau nilai pake sawah ombo mbok waris kowe omahku mbok nggoni kowe le kowe ora tau nilai pake umpama iso mulih tak tekek ndasmu kowe le sambate wong ning kubur pengen bali wis ora iso tangis rino wengi sambate wong jero kubur. Ya Allah tahi dolim ora mari-mari wis jam 12.30 wengi ngantuk nopo dereng saiki lanjut oke baik niki nyuwun sewu kerawitan nguculi keruwetan ben ruwete ilang nggih muga-muga rezekine gampang ora anti utang Allahumma ditabuh kempul ayo padha kumpul nek wis kumpul tabogong ayo njagong iki ngangguni seni sentuhan hati nurani ngangguni kidung tembang lan tembung niku lelagonan tembung niku sesiiran enak tembange ning siire ngantem kowe nek mbok rungokake nggih mboten ketok enak lagune jajal rungokke iki garingan jajal kaya ngopo surasane kembang kangen ayo nduk jajal kaya ngomong tembang kangen iki siire rungokno jajal rino wengi nandang nangis rawis wis merga ing donyani kelingan marang dosane dosa kita kathah kados pasir ing segara suntrut ning uripmu yen lali mreng pangeranmu ya alal makobir bimadza tagtabituna wa alamadza tandimuna ketune wong ning jero kubur tresno nduk tresno urip ning alam donya ra selawase kaya wong lalungan ana dalan mampir ngombe omah gedung swarga
kanggo wong kang padha iman utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. Terserah swarga neraka wis dicipta. Terserah monggo kiai wajibane dakwah diri manut alhamdulillah ora manut terserah dene besok nek dikecek malaikat rasa-rasakno terus nonduk terus Tobat ayo tobat tobat mringkang kuasa merga pancen sliramu wis kakean dosa sembrono pepeko saben dina Tobat ayo tobat nyuwun pitulungan marang Nabi Muhammad kang paring syafaat ojo lali ayo tansah ndang lakoni sadurunge bakal ketekanan juru pati ngulo ati-ati jo nganti padha keliru salat zikir ngaji iku wujud kewajibanmu golek ilmu angel nek durung ketemu bathoke ilailo badina kala ilaha il siromo menyang solo siron manfasolu dikir sir malaikat reso deteksi menungso gak ono sing ngerti jegur-jegur minang kalbu ten mriki kolbi ruhi siri kofi akfa nafsi kolab dalaman nganti bon-bonan saawak niki ya Allah iya kana budu wa iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil ayo lek ndang pangkur lek ndang mungkur saya tambah umur ya Allah nalika jenom-noman rada edan iki wis tambah yasa kudu ana perubahan dolamu angku samringane ngoyo karo awakmu ayo mesakno bagus koyo ngene ayo koyo ngene besok diodel-odel sing gak dikecek malaikat apa ora yo zakarullah yo dikir dateng Gusti Allah dikir ning Gusti Allah la ilaha il nyedaki mursid nyedaki guru ingkang sejati monggo kula jenengan dolamu angkung zakarullah fastaghfaru nyuwun pangapura dhateng Gusti Mokawasa mergo nek wis ana pangkur ana lagu jenenge megat roh megat niku putus roh kuwi nyawa rungokno megat roh pelok barang bawanono nduk ya nduk ngangge megat roh andeng-andeng dhuwur lambe tiwas mandeng ra roh rasane tenang ae, santai ae. Kanggo keselamatan kowe iki. Nalikane Megat roh iki. mripat iki wis katutup. Mripat wis katutup. Wis ora iso apa-apa ya Allah, melek diremno. Terus nonduk kayak apa-apa wis ora roh mripat wis merem mati mula kowe aja merem meleko terus nonduk terus Ra ono sing bisa nulungi. wis ora ono sing iso nulungi Mbah diencot-encot ya Allah ora iso wis entek kok lho kan ngantek di kanu jantunge ngoten lho nggih mboten yo ora ana sing iso nulungi nek wis kadung merem matamu melek kok Mbah kowe ndingkruk kok ora balik ya Allah Gusti ora ana sing iso nulungi kowe melek ya Mbah nguyah sik ora apa-apa nguyah sik kempet uyah sumpah kempet uyah ayo Duk Kajaba lakukan luar ya Allah terus nodok kang ditampi marang Gusti ya Allah megat roh
Nek wis ana megatruh kok ana lagu pungkasan jenenge pucung. Tali dhuwur tengah ngisor setorke ning kuburan, kuning pasar ora ono sing ngenyang. Batang iwak kroyokan, urang batang doyan kok kan. Batang menungso sapa sing doyan, Guys? Terus tondo. Terusno. Aja tumindak kang nandur becik kono apik nandur ala ing kono wahyuning sirna becik ketitik ala kaltara kawruhana hakmu ki apa kewajibanmu apa ruwet rentenging donya jare menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane ngurip duh manungso terus mandek terus kowe sing muni mosok piye kok ngerangkep nyinden barang lho kok piye bayaran kok menus sing kakean dosa ya Allah pada eling pati saya ya bengi saya nyamplek ora ngantuk malah tambah menteleng kowe menteleng kene menteleng ayo nduk sesuk iki pengajian meneh lek-lekan ayo tindakno perintah agama kumpul bojo sak njeblose njagong sak lemoe udut ngati ngobo nglambe salat pira suwene kok werna-werna wae alesane ning sawah salat ning sawah ki ora apa-apa loske semangka tarik sis ibose ya iki aku ya terus terusno dah kastika ya wis terus nduk terus besok yen wancine tekan panjang umur ya Allah panjang umur Allah panjang umur Allahumma Bani Ismail panjang umur amin Allahumma Nurul Ali berkas doya murid-muridan panjang umur Allahumma besok yen wancine tekan terus breng ilahi Rabbi ya Allah mugi-mugi husnul khotimah golek ngapura dosa astagfirullah pangkih donga bareng-bareng istighfar bareng-bareng sapa ngaji nek urung ditungani kiai kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki
Sing mulai dhisik tak dongakno nek ngising sikile ketekuk. Yen ora ketekuk ora iso to yo. Monggo Yai dipun lajengaken. Injih Kakang Mas Prat. Uga ilmu tansah dipun uti. Aja ngantek bosen-bosen ngaji, aja ngantek bosen-bosen golek ilmu. Minal mahdi ilal ladi bandul ngantek liang kuburan, kemisan tawajuan mbah-mbah nggih. Kemisan nggih Mbah nggih. Semangat nggih Mbah. Sehat nggih Mbah. Kuat, sehat, semangat. Pokoke dina kemis wayahe kemis yo. Kok ngemis yo kemisan, kok ngemis kilo Senin nyenen ngemis yo. Mangka terus nondok. Terus no. Ilmu agama rezekine gampang, penyakit ilang. Ngaji wengi-wengi kaya ngeten iki lir rasane kaya arep ngantuk-ngantuk jenglengno gen ketok rame oper iring kiwa nganggo pangkur dijenglengke. Ya nduk. Heeh. Ya mbut gawe nduk, mbut gawe. Main pelarian kok. Ya dijenglengke wancine wisan iki. Mbut gawe do melek matamu lho. Wah, iring dengan iring kiwa ya, Jal. Kayak Jal. Nengen ngono to. Iring kiwa iring tengen. Jare lho. Pokoke urut mbut gawe ya. Nurat ati. Nurat ati cikiwir. Ati cikiwir. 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 Santri-santri sing sabar ya nduk, pokoke sing tenang. Ngaine diwaca kasra lan diwaca sukun mim diwaca dhammah ilmu. Ngaine diwaca kasra lan diwaca sukun mim diwaca dhammah ngain kasra berarti anda kasra lam sukun sakinah tenang. Mondok sing tenang ora usah mula-muli. Mondok kok mula-muli pamit bae mati, pamit bae mati ngono gitu jan. Mbahmu iki pira? Sing tenang mim diwaca dhammah niku artine kumpul. Besok nek wis duwe ilmu iso ngumpulke werna-werna amplep teko gula mala walah apel teko apokat mara tegan ono komplit dikandani kok ora ono kok kiai tuku gula adol gula kupingmu rungok anakmu ngajak itu maksudnya aku lanjut. Oke, baik, lanjut. Mula kita tengah wong setengah siji ditungani engko. Ayo makmu yo sik ora apa-apa makmu yo sik. Ijeh suwe kok makmu yo sik mak ora apa-apa mak. Ya iya. Mundul-mundul ning gakokan teh. Ayo. Tak tuntung. Cret. Ayo. Gandul. Ayo deh.
kabeh ta ya. Ajal bar ini ji ro lu. Gandul. Tak duduk gandil. Ayo. Wis kesuwen, oper sisae neh. Iring ngiwa meneh sisae. Mring. Tangane nggo gawe Krisna iki lir kadya sang guru sejati Prabu Krisna. Iki kole Mbah Krisna Harisna nganggo sak, Harisna nganggo sin, Harisna nganggo sot. Nganggo sak artine nandur, nganggo sin artine jaga gawan. Nganggo sot artine ikhlas murni. Sapa sing nandur becik mundu apik, nandur ala ing wahyuning sirna, sapa sing jaga awak bojo anak keluarga murid-muridat iki bakal murni ikhlas ridho Gusti Kawasa manggon ngasatran Duwarawati, Duwarawati. Apun akun kamun fudu. Waro iki asma sita, Duwara wong sing akalimat wati kasowani. Ayo sowana sang guru sejati Prabu Krisna sing asli. Sallallahu Muhammad. Iki jenenge Krisna, mula Krisna dadi pasowanan guru sejati sing ndereke Sang Puntadewa. Guru mursite iki ana khalifah jenenge Puntadewa Fa'anta dakwah. Fa'anta sira kunta ni kunta becik ana sapa dakwah ngejak keapian step by step selangkah demi selangkah mulai saka sir sithik kolbi iki kono nganti jegur minang kalbu ana mukaraba akrobi akadiah maya nganggo jamu sang kalimah sada Sang Puntadewa Fa'anta dakwah alon-alon kelawan jamu kalimah sada dipun ulangi kelawan Raden Warakudara warka udawuron warka uroka yarka urukuan irka wawune atop ishadu warkau ishadu maca syahadat sapa sira warka ulan roko sapa sira dawuron kelan putra mangsa isak subuh luhur asar magrib iki nganggo kuku pancanaka kuku panca 5 naka landhep sapa sing gelem salat ping 5 bakal kukuh kuat agamane wiridan ping 5 dikir 100 swidak 200 punjulana landhep sinembadan Raden Warakudara puncak 29 Sang Pandhu Dewayana kang bapa kalah Candra Dimuka gendong Bapak Warakudara. Isi aku munggah swarga. Wis munggah swarga kena ndase sak kuwi. Salah turu wayang wae. Kene mbut gawe kene malah turu, guys. Uncali wayang adalah kena ndase. Iki Janaka sing digoleki Janaka. Janaka saka lafal jannatuka artine swargamu carane kowe kudu permadi ati-ati ndingkluk tawajuh rupane madukara mat artine dawa mat topi mat jais mat wajib mat arit mat bendo mat macul ngono iki madu ndawak-ndawakno kara maca Quran sapa sing akeh maca Quran besok bakal dadi Janaka nakor si ana bandamu kelawan zakat sedekah nek duwe ora duwe rasa sedekah nampa sedekah wong ora duwe iki ora usah kudu dipeksa wong ora nggawa klitik ora apa-apa 2000 kena nek dikelompokno dadi jumlah pirang juta wong siji ganjarane padha jenenge jamaah Allahumma nakola la ora wong yo ora duwe ora sah zakat iki Bu akang kembarane jenenge Sadewa sampurna rukun Islam sing nomor 5 umroh kaji iki manggon ngasatran sawu jajar sawaun artine padha jajar kembar padha-padha nek sugih fi zakato nek sugih kaji yo nek ora duwe ora usah kaji yo viral mau kaji yo kaji apa cekek likuran kok yo aja nesu ngono ta yo ora diperintah sing sugih sing kaji lha enak sing sugih sok kaji sok umrah lah kere kok ngene iki
ana gantine malam Jumat salat tasbih ganjare padha karo kaji umroh. Lah sing sukeh iso korban kene korban perasaan lho. Ana gantine sing ora duwe sapa Jumatan mlebu masjid nomor 1 ganjarane padha korban nyembelih unta bar subuh angkat to. Lho nek kedisikan wong mlebu masjid Jumatan nomor 2 padha karo korban nyembelih kebo sapi, mlebu masjid nomor 3 padha karo kambing wedhus. Mlebu masjid nomor 4 pitik jago, mlebu nomor 5 enduk. Mlebu masjid keri telek to, guys. Belermu ora karuan ya Allah Gusti. Junjung deboke ana kesuwan wektune. Ayo. Ayo padha salat. Kanggo sangu ning akhirat. Las rakaat. Tanpa kandat yen jajan salate bang salat jajan aku maning kalau salate bakal rubuh agamane wes nyata salat cekake aku Cek son sih. Iki urip iki iki, Lek. Iki lho. Uripno iki cek iki. Depok dipasang geber, kiyaine aman ngarep wis ora iso ngincer. Nek wis ngene ra roh kowe le. Yes. Lanjutke, Nduk. La dalah. saiki dilakoni Utandala Toto kaki wisaya Indriaksa Sramaruta Pawana Panwaragana Samirana Rana Arayan Ponco Bayu Ponco Bayu Nicanak Golengane
Radalah saya panas Quran diwaca kelagar jero dada tak empet-empet nguyuh ora kuwoh ora lebar-lebar panasi kaya ngene awakku rasane ngejak dikir rasane kocar kacir kaya ngene tak jeloki desa iki apa ora iso tak parani panasi kaya ngene selawatan Quran diwaca panas ra karuan setengah siji ora medun-medun bajingan bareng ngaji terus mangan masa opo iki jangan lompong karo iwak teri ora usah mikir wong sing penting ngaji Werkudara kowe nyabrang alas polos ora bongkar gunung Cakrawala kowe ngorak ngarik rekmokala reksa muka mata mbok tata kuping mbok tata irung mbok tata cangkem mbok tata rekmokala ing reksa mangsa umurmu mbok jaga kowe tawajuan mendina njegur segara Minangkalbu golek tirta Pirwitasari banyu suci aku ora iso nyamplik kowe aku ora iso nggodha kowe Werkudara ya nanging ora bakal leren aku nek reka daya nlomprongno diapur Werkudara anakmu sing bakal tak rekayasa mendem ngeslop anakmu do ngombe es moni narkoba ekstasi kowe kemisan tawajuan kowe toreko ning anakmu do lempoh ora kenal agama dem-deman gondol rondo Werkudara kowe ora sida munggah swarga nggo bantik ndiasmu ning neraka bakal Werkudara kunjuk bosya sembah bakti Wisnuntapa pangestu tampana monggo dados jemibato ing wonten sajiwaraga kula ning kelengaken kanu ngadegaken jangga wonten tugas napa lekna kuping bukan gobok rungokno nyadong dawuh kula ingkang suwan nggih kula ingkang suwan adimalan dawuh kula ingkang suwan wonten napa kula ingkang suwan mlumpuk lekna kuping bukan gobok setengah siji delok niki tugas kula napa kae sing mentelengi kiai setengah siji ora bali piye subuh ora iso tangi oh nggih mengke badhe pengajian mulih mapan tulu kula keloni tindai bantal guling sing gedhe kula limpal teko matane kula bondo sikile ajeng nguyuh kula sumpeli pekakase ajeng mangkat undu kula seret geblokake gak sida tangi super bagus kaget aku saking senengku golek teri kelangan bandeng menelengi kiai subuh petenteng tugas kula napa kowe cah loro nggih kula kae musala Nurul Ali cilik elek tuwa kae musala kawak kuwi nggih kula tugasmu
Jaga kiwa tengen tugas kula. Engko jam 4 nek ana wong kledang-kledang mlebu musala nyekel pik andang teka gurit tapun sangkeme. Loap laup bengak-bengok ora enak ngene wong klon siap bos. Yo kowe karo aku njaga musala kiwa tengen. Mik tua elek kae kabeh disuwek. Engko nek wong tukang andang nyekel mik tatape lambe nyetrum ndret-ndret bloko bagus. Tugas kula napa? Kula kagiane tugas kula napa? Bolak balik sembarang panggonan kene iki pengajian mantu pengajian hol pengajian esuk awan sore pengajian sewengi sekurang sesuk pengajian nangge kula nek kae suwana apa kok ngangung tukang son tak idak cengelmu wae nek wonten sing ada muni ngong dhewe kok ngamuk sampe ora usah kesuwen lancur Pandhawa bocah sing ngaji aja diteruske wis sanggeni bocah edan ayo gaglak lipoyup getahe anak-anak Pandhawa aja ngantek kenal agama goblok pekok bocah kae pancen wong tuane mulya nanging anak-anak Pandhawa dikrubut dijolohe Jakang sing kenceng Antasena aku sing beko ya Antasena
lae begegek ugek sak julita mel lae la ilaha beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora iso ngene iki ora pati payu iki ana wonge apa ora iki nek do mulih kabeh piye ora ketok cucu terus mulih kabeh entek iki lha aku terus ngomong karo sapa lanjut oke baik jam 1:30 kelewat kok ora do ngantuk ora ana degane iki piye santriku Basit kok ora gawa degan Pak Basit kuwi gawa degan apa ora kowe sing bagian apokat barang kok lali sing bagian Gunung Pring salak teko apa ora iki sangka werna-werna kok degan ngantek kelalen tilekane bocah ning diwa begegek uget-uget begegek wi kenceng uget-uget wi polah donya kaya apa sing kenceng lek gondelan agama Gus ya kowe membo Manjaladara aku bangun kayangan ora kayangan Jonggring Saloka ora aku ora pengin dadi dewa gedhe dawa kae sapa ora aku ora kaya ngono sing tak bangun batine santriku batine murid-muridku muridin-muridat kowe dewa aja salah cipta adikku di Bathara Guru iri dreki kasut ning awakmu kowe mung sing delok urusan donya ya aku bakal jagang aku bakal samaroyu samiruti samaron wawu mau samirun samir cantut taliwondo Gus momonganku para satriya kowe do tangi ya Gus Antasena Antasira sanang lakonana sunat Antaraja Antasira raja mengarep-arep ridho swarga Gatut Kaca gondan besok jak bakal teko iki tongkat estafet sira sing gawa ya dewa-dewa kowe arep gawe gendak singkala kowe arep nglereni pengajian kowe arep gawe turu wong subuhan ya aku sing ora nrimakno harta tahta wanita Toyota Jakarta Bimakna kota duit kowe lirwa sembarang barang larang mbok gawe kungkret iki sembarang pakan sing ora mbok pantes mbok pakani nek ngantek mbok terus-terusake do mentet dadi dhewe tak reformasi kowe kabeh rakyat bisa madani sehat-sehat penuh tragedi tak kandani kudu eling lan waspada takon Gusti kok ana reformasi ki karepe piye kersane didandani ABMG kae ora mencretke santri oh ngono ya kek lha apa ana critane luru lali itu bagian MBG kaya keracunan
ora sengaja kok, Kek. Sabotase kuwi. Ana wong sing gawe gendak singkala. Iki muga-muga sing bakal teko ora kaya ngono. Mula aku badhe nimbali jenengan sedaya, Gus. Piye, Pak? Enten gendak singkala jamus kalimasa dadi colong buta. Payung tunggul naga payung pengayoman tunggul wong sing mangga nuwun naga ula gedhe do ilang pengayomane jenengan wangsul ke dalane. Tombak kala welang tombak wong nembak wong jemparing wong manah wis padha melenceng tujuane ora mung golek ridane Gusti Mokawasa wis akeh sing melenceng nembake tujuane ora iya kana budu iya kana stain mung melencenge wong kelawan nengen kala tombak kala artine mangsa sing diputer saben dina kala welang ula weling mula kaparing ngono piwulang lan piweling lumantar jamus kalimasa daya Gus nika rombongan buta nggih gendak singkala wis aku paham kok iki wayang ora kaya wayang tenanan antek tekane susuban iki media wayang namung media dakwah mung ringkesan mula ndang saset las-les das aja kapian pesemon kesuwen entek wonge mulih siji-siji kowe ndongakno kancane nggih ya Gus kula pun ngerti sampean munggah sanggar palanggatan jenengan kuwi jinang pangeran kula wasta jembatan donga dhateng panjenengan ya wa donganono nggih kula uncali japa mantra duka digawa aja lena pangendho ing ati-ati nggih Gus wa kang antosno piye ni kowe karo aku bal-balan apa ndas buta lah ya mene kok bal-balan lah kaya ono buta gawe gendak singkala nyolong jamus kalimasa wah cocok ya wis wa aku njaluk dongamu wae duga yo hati-hati wa rame jam 1 kurang seperapat wah masuk iki kok wis gede ngamuk rame wis kakang Antarja piye Dimas kowe ngisor sedeman terus karo piye Dimas kowe munggah dirgantara bel aja ngantek mati online kudu urip grup dibuka iya Dimas wong dongamu kok tak ngeluti adikku ni wis anggeni aja nganti wedi beset kulitmu wis anggeni buta gulung gendera minggato aja gawe gendak sing wis anggeni gaglak limo uyuh ngamuk sing kondo sampun setunggal kirang saprapat ampyak wadyabala buta ngurubut Raden Wisanggeni ngamuk Raden Wisanggeni kakal tak rompal sung buta Raden Wisanggeni ngamuk pirang-pirang wadyabala buta ndeplapan ban Wantara kajala kapikut Raden Wisanggeni Antasena ningali kang rayi kaprikut dening wadyabala buta kaya banteng klebon orong-orong numbuk ngidak notok bekas buta ndeplapan ban Wantara saking dirgantara Raden kan foto mancik pundak nguntir jonggo ndas katendang saduh Ranten Antaraja ngamuk ceritane perang ngono lah. Kok kan ana buta-buta ya ta? Mau kan ana buta-buta. Terus ana Wisanggeni ya ta? Terus perang, buta karo Wisanggeni perang, Antasena ngamuk, Garutkaca ngamuk, Antarja ngamuk, butane kalah sing menang Wisanggeni. Oke? Kesel dah. Jae wono Mas dateng.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah. Pengajian kok ya warna-warna kaya ngene ya ya. Jahe wono, degan ora ono. Lambimu ki lho malah karepe dhewe. Ya wis nyatane ya gara-gara golek ana ra kuwi rasa, ayo saiki do golek rasa. Pengajian jam 12 nganti jam 1 menika goleki rasa salah dadi genah, rasa lali dadi eling, rasa maksiat ditobat, rasa kepintar dadi bener. Goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing rawono tentrem, sing teko adem, wong sing teko kabeh iki ayem tentrem. Allahumma Wis diterusake Bagong mentu Gong, metu Gong, monggo Gong. Jami wis entek Gong, kesuwen tas omong-omong Gong. iya Gong metu Gong. Jahe warna koyang payengan rasaku. Jahe warna koyang bunga yang ragaku. Jahe warna rasaan Wong edian malah mendem saiki. Matamu. Antane kene kok maksud rono. Lah matamu ngono ngledak ya didelok agak aneh. Kok sadar Gong, sadar duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki yang lalu biarlah berlalu tatap masa depan mendem rak biyen. Anakmu wis mondok iki mbok yo berubah. Biyen kowe mendem, saiki anakmu wis mondok kudungan putih iki matamu delok. Kok jeng mendem wae sithik ora sithik. Sithik akeh jeneng karom yo karom aku wis tak longe. Tengah cangkemmu ki lho. Mbok yo mikir, utek dipikir, anak iki dikenake lho kere aku ngemis aku rek sing penting anakku rek. Anakmu piye? Anakku sing nomor 1 ning gone UGM. Ning kono kuliah ya ora ya padha wae ngemis. Cangkemmu ki lho. Ning UGM kok ngemis iki lho. Lah sing mbayar apa duit ora gablek kok. Wong sugih iso kuliah kene ora sekolah hidup goblok. Cangkemmu ngono hidup goblok maksud piye? Lah apa? Sekolah malah aku gara-gara anakku sekolah entuk surat kepada layang tertanda kepala sekolah Bagong ngarep ke kantor modi anakku rek. Lah napa? Gara-gara anakku rek sekolah malah roke gurune dibuka. Kacang ora ninggal lanjaran. Ono kadang sing ora manut lanjaran. Apa? Kadang atom syukur. Sabar kan, sabar. Cangkem nek dikandhani gambleh wae kok. Kon nyekolahke anak, kon minterke anak. Lah duit anak pirang-pirang duit ora gablek kok rek. Sing nggo mbayar apa? Lah mula lurah wis ngomong. Nek kira-kira kaya sithik melu keluarga berencana, anak loro telu cukup. Anakmu berapa kuwi? Anakku 7 rek. Anak kok 7 kon ra nglundasmu. 7 ki cukup. Apa ki malah meteng meneh. Bojomu iki metang-meteng wae Aku dhewe gumun rek, bojoku iki lho mbah, aku tak njali sempak kaya meteng. Ora ngandel ana ditali sempak meteng. Karo jerone. Cangkeme Bagong nek omongan kok werna-werna. Iki ki lho jambe wis pas jam 1. Aja dokarmu dhewe nolok gareng. Petruk dalem mo Bagong apa wae. Kae bendaramu weh. La
Jame wis wengi. Aku matur nuwun ya wong. Muga-muga tekamu berkahi. Amin amin Gus yo Kakang Semar aku melu nyengkuyung adikku nglanjutno ngekoli awan kelawan bengi nderek dawuh guru sejati. Nggih mugi-mugi keluarga panjenengan dika wis mo jame wis entek. Iki Gus Soleh. Iki Kang Solihin. Iki Gus Tamam, iki Kang Jaidin. Iki pokoke rombongan kene ngono lah. Iki rombonganku ndonga, oke? Sumpah kesel, guys. Rek mlongo enak wae. Iki rombongan Bani Ismail, iki rombongan Demak karo Magelang ndonga bareng sareng-sareng astagfirullah rabbal barok. Astagfirullah minal khotoya. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Ya Allah dosa sembrono pepeko pengajian dalam menika namung gojekan. Ya Allah nyun ngapura, ya Allah nyun ngapura, ya Allah anzil rahmah wal barokah menawi panjenengan ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya. Ya Allah masalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi washabihi haqqa qadri wa miqdarihil adim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulub tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa absari wa diyaiha wa ala alihi washabihi wasallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jamil sayiat wa tarfauna bi indaka la darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah Sabtul Qadir waliyah. Ya Allah wasilati Bahyai Muhammad Ali, Bahyai Ismail Ali. Ya Allah, sedaya keluarga besar Nurul Ali, Bahyai Khalifah Ismail. Ya Allah sedaya putra wahyah. Ya Allah Mas Mofang Solihin, Mas Solihin, Mas Soleh Kastoyo, Agus Soleh, Mas Ayis, Mas Amam, Mbak Ida, Mas Ayis, sedaya keluarga Bani Ismail Mujahidin, sedaya Gus-Gus sedaya. Ya Allah paringono kekuatan, kesabaran, kekompakan, rukun kangge melanjutaken perjuangan ya pun Bahyai Muhammad Ali, Bahyai Ismail Ali. Ya Allah amzir rahmah wal barokah Nurul Ali sedaya muridin muridat. Ya Allah sedaya khalifah sedaya badal ingkang ampian sedaya santri-santri. Ya Allah barokah ilmina, barokah rizkina, barokah umurina. Allah maghfir lana dunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina. Ya Allah Allah menja'alna bil imanil kamilin wali salatil hafidin wali fa'radil mu'atin wali zakatil hali wali umratan mabrur wa sa'yam masykur wa zamban maghfur wa tijaratan tabur. Ya alimah mamsudur akhrijna ya Allah minadulumati ilan nur. Ya Allah sedaya jamaah paringono istiqomah, paringono barokah saged para ziarah Mekah Madinah. Allah marzuqna zaratal Makkah wal Madinah ma'asalamah marotan ba'da marotin karotan ba'da karotin min kulli sanah. Ya Allah yasir umurona. Ya Allah mayasir la tu'asirina dalika ala Allah yasir. Allahumma yasir kulli asir yasir lana kull asir fa inna taisir asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtajul al bayani wa tafsir wa tasnau ilaika kathir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adabis sa'ir wa adna jannatal sarir bisafatil basir wa nadhir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sedaya para kiai, sedaya para gawagis ingkang rawuh menika ya Allah paringono barokah ilmu, barokah rezeki kangge dhateng umat kangge santri. Para pejabat ingkang lenggah kaparingono sehat niki rakyat. Para hartawan ingkang ampiyantu pengajian jenengan ijo tambah rezeki ingkang gampang pirang-pirang. Sedaya ingkang urunan ya Allah, sedaya jamaah kanthi lenggah istiqomah doa ingkang istijabah tengah-tengah wengi menika ya Allah murafaqah fil jannah istiqomah husnul khotimah. Ya Allah mas'al auladana wa talamidana wa ahlana wa jama'atina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wal Islam bi ta'atil Rasulillah
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Salim Koryatina ngati rejo sembuh secang Magelang Jawa Tengah Indonesia min afadini wa dunyal akhirah mas'al batina Indonesia bagat wa ibadun rabbul ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa atina jannata mal abrar ya Allah ya Jabbar ya rabbal alamin. Ilahi timlana fil imani wal islam al istiqomah dal ibadah wal jamaah min al husnil khatimah akhiri qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Agisna ya Allah, agisna ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati siri wa nuril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya mugi-mugi manggihi barokah Gus sedaya nyuwun pangapunten ingkang kathah, sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.